Nderekaken madyaning sasana pahargyan agung manjinging putra temanten ingkang sampun kaboyong basuki kaunduh temanten wisudan tali dharma sinartan kidung srokal selawat nabi. Monggo Bapak Ibu jumeneng sawetawis malih nggih. Shollu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah sekabiyaning puji kebelah kebening Gusti Allah Rabbul Alamin kang mengirani kabeh minangka pepadang madyaning sasana gesang putra temanten ingkang sampun kaunduh temanten dening panjenenganipun Ibu Ngatemi RT Dr. Mas Bagus Destian Ari Eko Susanto Dalasan Diah Kusumaneng Ayu Karisma Putri Rahayu Bintari sawetawis sampun nderekaken putra temanten saribit ingkang sawetawis kala wau lenggah rumiyin madyaning sasana nenggo Diah Kusumaneng Ayu Novita Aning Dwi Kurnia Santi Dalasan Dr. Mas Bagus Gigih Satrio Pinasti madyaning sasana rinenggo kadherekaken Romo Dalasan Ibu Ngatemi RT ingkang lelenggahan madyaning sasana rinenggo kawistara dereng jangkep kursi kang rinenggo madyaning sasana dereng kalenggahaken kadang pisan sutresna
Bapak Sugimin sekalian Ibu Mursini, Bapak Sugimin Purnawirawan TNI, Delasan Kadang Besan, Ibu Sriatun Purnawirawan Polisi Madyaning Sasono, ingkang sampun kapiji mapak besan panjenenganipun Ibu Bapak Tony. Halo, nggih Pak Tony monggo. Dirantos Pak Tony garwanipun nggih, syukur bagi purun gandengan ngaten nggih. Lah ngaten lho. Nggih nyujumangkah putra temanten wadyaning sasana rinengga lenggah kanthi mardika menggalih jumangkahipun kadang pamethuk madyaning sasana pahargyan agung tumuju madyaning sasana rinengga kadang pamethuk kepareng mapak besan bebasan mari kangen candraneca. Gambar nih lewatipun ngajeng Bapak boten asam beradas Bapak Sugimin sekalian Ibu Mursiti, Bapak ingkang mewakili benderipun Bapak Slamet Dodo sekalian Ibu Sriatun monggo samapta ing gati sawi gol diri nampi soripun kadang pamethuk madyaning sasana palerman mekaten. Madyaning sasana rinengga pare pakurmatan rawuhipun kadang besan Sutrisna Rama Drasan Ibu Iwara ngajeng damyak kadang besan Sutrisna jumangkah madyaning sasana rinengga pahargyan Hatiku jadi ayam
Gus Raharjo panjinging kadang pisan Sutrisno panjenenganipun Bapak Sugimin sekalian Ibu Mursini nggih double ngaten iki maneh apa enak ngaten ya sembah kalbu saking temanten sarimbit temanten sekalian paring makurmatan rawuhipun kadang pisan Sutrisno monggo Bapak Ibu nampi rawuhipun setunggalipun malih kepisan nggih walah ya Allah blabar ngantos wiworo ngajeng tamu sedahan ingkang sampun derek paring berkah doa restu kunjung panjenenganipun Ibu Ngatemi RT anggenipun dhaupaken putra putri kinasih ugi ngunduh temanten dalasan wisudan tali dharma mekaten Bapak Ibu sinedahan ingkang tansah satuhud hati hormatan ngaturaken ahlan wa sahlan fi hudurikum kunjung keluarga agung Bapak Sugimin lan Ibu Mursini mijil saking punukan Badiran Gendeng Kadipaten Ngawi dalasan kadang pisan keluarga agung Bapak Slamet Widodo almarhum lan Ibu Purnawirawan Polisi Ibu Sriatun Madyaning Sasana Pahargan Agung kadang pamethuk monggo kasuwun berkah putu sekalian temanten boten dados napa mboten nggih kalanggan siang punika murih kaberkahan Gusti Zat kang Maha Kawasa Zat kang akarya jagat ya kang akarya loka Gusti Allah Subhanahu wa taala panjenenganipun Ibu Ngatemi RT ngawontenaken wujuding waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang sampun kabiji maos ayat suci Al-Qur'an panjenenganipun Mbak Siti Istiqomah sumangga kadherekaken manjing madyaning sasana pambiwara ngaturaken wujuding waosan ayat suci Al-Qur'an kunjuk sagung para pilenggah anggenipun dedaharan kasuwun kendel sawetawis kunjuk panjenenganipun Mbak Siti Istiqomah sasana swasana kadherekaken sumangga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها وخلق منها زوجها
رجالا أسيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان رقيبا رقيبا إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم إلى أموالكم وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث من طيب ولا تأكلوا أموالهم ولا أموالكم إنه كان حوبا كبيرا صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul adzim, sadaqallahul adzim, sadaqallahul adzim. Mugi tansah berkahi dumateng temanten sarimbit, temanten sekalian putra putri kinasih padanipun Ibu Ngatemi RT dalasan panjenengan sedaya. Bagi tansah kantuk kaberkahan saking Gusti Allah Ta'ala anggenipun kagungan gati Bapak kalian Ibu Ngatemi RT tansah saged turah melawah lumeber dumateng panjenengan sedaya, saged tumbas mobil mewah dalasan tindak wonten Makkah Madinah. Amin Allahumma ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu sinedahan ikatan satu hudatan hormatan madyaning sasana rinengga pratandha bekti kunjuk tiang sepuh kekalih putra putri kinasih panjenenganipun Ibu Ngatemi dalasan kadang besan sutresna ingkang sampun lenggah madyaning sasana ringga kersanipun badhe sungkem kunjuk rama dalasan Ibu ingkang kepareng kapiji hangembani sungkeming putra temanten sekalian sedaya. Ibu juru pangrangiting busana tatarias temanten saking Eva Wedding Mijil saking Wetan Pasar Ngerih bebasan Hamir Sani indahing Ibu Pertiwi.
Bogo monggo saking Eva Winting Panjing Madyaning Sasono rineng ngayun para kadang Eza Production nderekaken putra temanten putri kekalih sungkem kunjuk kakungipun Madyaning Sasono rineng kekalihipun sami matur kanthi pangandikan kang irih Kang Mas kula ingkang sowan kula Karisma Putri Rahayu Bintari gumantos kula Novia Aning Dwi Kurnia Santi Kang Mas sowan kunjuk panjenengan ngaturaken sembah pangabekti kunjuk panjenengan Kakang Mas pasrahipun jiwa rega kula dhumateng panjenengan Kakang Mas Diajeng garwanipun Kakang kang kinasih tak tampa sembah pangabektimu ya Diajeng. Semoga Kakang ora ana wong wadon kang dak tresnani kejaba awakmu ya Diajeng. Peluk cium saking Kakang minangka pratandha yekti katresnan Kakang marang sliramu ya Diajeng. Ayo Diajeng tak derene sungkem kunjuk Rama Ibu hananging siji Diajeng kekalro. Curiga tai duwung utawi keris kang sumandha ana gigir walikaning Kakang lolosen. Dening putra temanten putri kekalih. Kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Curiga tai duwung kang cumandha ana gigir walikaning putra temanten kakung kekalih kalos dening putra temanten putri kekalih. Selap katilar katon terpepeh gegandengan asta bebasan kadya gula kemempyur mulut datan kinggang sarambut pinara sastra nggenya sungkem kunjuk Rama Drasan Ibu gilir gumantos Ibu kula ingkang sowan Ibu Bapak kula ingkang sowan aturaken sembah pangabekti kunjuk panjenengan Bapak Ibu putra temanten sowan kunjuk Rama Ibu tumunggul amari keluyah konjem ing bantala wadha temanten sarimbit taping asta sumangga ing jaga manunggaling cipta rumasuk ing sanubari anyat dong rumentahing pangastawa dalasan Rama lan Ibu. Rama Ibu Hanami sungkem ingkang putra semedha teng warjatan bangkit sinayudan sakala ing lus pamidanganira niwir-niwir rikmane kanthi kebaing rasa sutresna lan asih. Putra temanten Hanambi sihing Rama kelawan Ibu sanalika hangkles kekes kadi linolosan bebanyune kembeng-kembeng kang mas pobrol mijil yen Cinandra bebasan kadya mutiara kang rinonce karena kepurwaning dumadi Rama kang wis kawa hangukir jiwa kelawan raga minangka dadya lantaran itu mawuh Ibu kang wis hangandhut salebeting nawa candra dasari saha hanggula wentah wiwit kalaning samono ngantos ing dewasa. Kono-kono putranipun Ibu Bapak suwan kunjuk Rama ibumu ya Nok ya cah bagus Ibu kula ingkang sowan Ibu pangabekti kunjuk panjenengan Ibu sing panjenengan tansah kula antos kula rantos
minangka jimat paripe ibu bapak. Paripurna sungkem kunjuk panjenenganipun Ibu Ngatami RT sigra sungkem kunjuk Kadang Besan Sutresno putra temanten sekalian kekalih. Tumungkul amari kelukayah konjem ing Bantala Wadah temanten sarbit tangkeping asta sumengkeping jengku manunggaling cipta rumasuk ing sanubari. Ibu kula ingkang sowan Ibu pangapunten lepat kathah kalepatan kang kawula damel dumateng panjenengan. Sembah nuwun sampun panjenengan kandhut Ibu. Sampun panjenengan didik kula ngantos dewasa menika. Pangapunten kathah kalepatan panjenengan terkadang perintah kula malah mbantah Ibu. Ibu kula ingkang sowan Destian Ari kula ingkang sowan Bapak Ibu Gigih Satrio Pinasti ngaturaken pangabekti konjuk panjenengan Ibu Bapak Rama Ibu Hanambi sungkeming putra temanten kekaro yen dinuwa bebasan kadya jegrek tugu Sinukarta. Curiga kang jumandhak kalolos kawangsulaken malih wonten gigir walikaning putra temanten kakung dening putra temanten putri kapundhut gambar dening Atro Kreatif Fotografi Videografi kaembani dening Eva Wedding Tatarias temanten MUA mijil saking Wetan Pasar Gerih. Paripurna sungkem kunjuk rama delasan Ibu putra temanten kakung kekalih kagungan kewajiban mring temanten putri ingkang ginelung ing tri perkara siji wajib ngayemi loro wajib ngayomi ingkang angka wajib ngayani. Memberi nafkah kepada istri tercinta adalah sebuah kewajiban dari seorang lelaki kepada istri. Ari jalu kawamuna ala nisa, ari jalu kawamuna ala nisa wong lanang jumenengi marang garwane. Jumbuhna lakumu ya diajeng karo pangandikaning Gusti Allah ana surat Ibrahim. La ing sakartum la asidanakum wala ing kafartum inna adzabil sadid. Sinun tak samudayanipun tan ora ana kang kacecer dening putra temanten kakung tinampi. Putra temanten putri ana ing kacu kang sinulam edi lawan peni minangka putra temanten putri wanita kang gemi setiti lan ngati-ngati dalasan surti. Titipno Ibu Bapak nok wong ayu pinaringan japa mantra bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bakal disimpen ana gendhaga kencana gendhaga mulya rezeki saka ngarsaning Gusti Allah lumantar putra temanten kakung minangka syarat sarana suk yen putra temanten sarimbit sakaro hanidaken wujud teng mantu mbubak mekaten minangka syarat sarana. Madyaning sasana rinengga putra temanten sakaro nindakan wujud ing ajitra dahar kembul boga jendar boga wus ngarani sega jenar kuning dahar temanten sarimbit sakaro.
Tangan kiri pegang dagu Mas Mbak Manten, agak ditahan biar dipoto dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Gumanti Mas Manten dulang garwanipun, tangan kiri tetap pegang dagu, tangan kanan pegang sendok. Mantene sing kidul ngguyu mawon sebungah sawetawis bombong ing penggalih lakon dadi raja sedina ratu sadalu. Kaambeni dening Ibu Juru Subogo saking Eva Wedding, monggo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dahar sendiri-sendiri, makan sendiri-sendiri, melihat kamera, senyum saja Mas Manten yang selatan. Alhamdulillah. Mas Kiki madyaning sasana rinengga putra temanten sigra ngunjuk tirta kang awarna rekta utawi awarna abrit. Madyaning sasana rinengga monggo kambani dening Ibu Juru Pangrakiting Busana Dewi ning Kepas. Dipun ta'arufaken bibentikne gelase mak cetik. Bismillahirrahmanirrahim. Kaunjuk menyilang nggih, gelase jentit Mbak Manten. Sing kidul silang menyilang, sing lor diunjuk piyambak-piyambak. Wis ora dadi boyong apa ngopo. Paripurna ngunjuk tirta kang awarna rekta kaambeni dening Juru Pangrakiting Busana Ketawang Ibu Pertiwi sumangga ca kadherekaken suwuk mekaten. Tanggaping sasmita para kadang saking Isya Campursari ingkang katemben dherekaken sungkeming putra temanten sarimbit kekaro Bapak Ibu sinedhani kantan sasatuhu dhaten hormatan kalenggan siang punika monggo ingkang sampun mirungkan kripik gedang kripik telo. Ngapunten niki keluarga Dongol manggen wonten pundi? Oh nggih, campur. Bayo. Kengko iso bar jam 12 ora? Kok ugi meneng kono ya teko kuwono. Nggih mangke kasuwun berkapoto keluarga saking Ibu Sumiarsi saking Dongol, Ibu Sumiyanti sakeluarga, keluarga Ibu Wartini, Ibu Trimo Mojono, Mbah Wo sakeluarga kasuwun berkapoto paripurna kok yo ngejak ndagel to cacahe dikai ngerti ya nek gak diomongne ngono lho
kaya didongakne ucul kabeh. Monggo ingkang sampun kapiji putus sekalian temanten kadherekaken mekaten paripurna wujuding putu nenem werda. Nek umume catur werda niki nenem niki. Nggih, Bu nggih. Monggo mboten kata lumpen saking keluarga punukan Bapak Darmo sekalian, Bapak Wakiyem sekalian, Mas Andi, Bapak Sukadi sekalian, Bapak Sujono sekalian, Bapak Agus sekalian, Bapak Surat sekalian, Bapak Kustan sekalian, Bapak Narto sekalian, Bapak Suparno sekalian, Bapak Rudi Bu Ani sekalian, Bapak Heri Aning, keluarga saking punukan samangki satunggal bloko satunggal nderekaken putu sekalian temanten sarimpit kekaro nggih. Kalenggahan siang punika makarya sinarakan kadang-kadang saking Eva Wedding boten kata lumpen Atro Kreatif. Sedaya keluarga saking Kelampisan kasun berkah foto karena mboten kepareng hanami wujuding seratan monggo satunggal pokok satunggal nggih. Pak Alik Bulik, Pak D Bulik, Pak Bambang saking Kelampisan eneng ya. Monggo dinila sekalian kadang-kadang saking Esa jumeneng sedaya ngaturaken tembang ibuan monggo nderek foto sekalian temanten sarimpit. Nggih. Nggih Mas Dalang. Awake dhewe iki rumangsaku kok. Niki wau sampun pikantuk anu to, daging guling sampun. Bakso sampun. Ya Allah jan Masya Allah cepete Masya Allah. Sinoh maneh iki jan grecep. Monggo kepareng katur setunggal tembang monggo. Ingkang sampun mirunggan. Ingkang sampun mirunggan. Monggo kasun berkah putus sekalian temanten sekalian kekarung ngaten nggih. Monggo Dik. Nggih, Mas.
Dalang. Sido ora. Monggo ingkang sampun kawaos asmanipun kasun berkapoto karana kripik gedang kripik telo sidedang watone warata mangkaten. Monggo Dik. Iji, Mas. Ojo lali bawalengku. Monggo Mas Dalang. Gunge panuwun kadang-kadang Asia Musik monggo. Keluarga saking Kelampisan monggo kasun berkapoto keluarga saking Punukan ugi kasun berkapoto satunggal poko satunggal. Kersanipun kagungan momen keluarga temanten ingkang sisih ler monggo. Bapak Ibu ingkang sampun mirunggan monggo kasun berkapoto. Kripik gedang kripik telo sidedang watane warata wujude ngatur pasrah panggula wentah dening panjenenganipun Bapak sekalian Ibu Sriatun Purnawiran Polisi saking Kelampisan kebareng masrakan putra temanten kagung Mas Gigi Satria Pinasti mboten kamu wonten matur piyambakan namung kandhek wonten madyaning jangga piniji kunjuk panjenenganipun Bapak kami tua Bambang ingkang minangka talang ngatur talangi basa kunjuk panjenenganipun sasana swasana kadhiraken sumangga. Kunjuk panjenenganipun ingkang kebareng mewakili panjenenganipun Bapak Slamet di dalam padusan Ibu Sriatun kebareng Haji Cilik Duta Saraya. Bapak Ibu nggih Pak Darwasi kalian Bu Sumiasih kasuwun jengkar